Wah, langsung suwe kuantem watu rugi. Lagi wah rasanya cemetet. Iki lagi ibu deme bekase ringise wis sing tak belah sing lembut, kae sing gedhe engko sing gawe jero sing dibelet dan cepet munggah pondasine. Guru rampung sing akeh kae. Semprana-prana kae. Wes mlayan. Rampung bola iki sing gedhe-gedhe, unggule sing gedhe iki. Iki sing wis pokoke sing gawe dasaran pondasi. Iki sing tak rejang. Rejang sing gawe ndurane. Nah, kene kan wadah pasire bola. Wes beres. Iki watu sing mung damping pasir ndeset. Cedong ku ngomondasi ambane 3 dawane 1,5 Kak. Mantep bola, mantep.